banyu pinalah ora jemu-jemu karo mesem guyu ngilangake rasa luka lesu adi jawil mas jebol wis sore weteng kalapa katon ngawe-awe prayogane becik bali wae luar biasa. Luar biasa Bapak dan Ibu. Inilah Bapak Kapolresta Palembang, Bapak Kombes Pol Dr. Haryo Sugihartono SIK MH telah hadir bersama kita
di acara wayangan pada malam hari ini. Dan juga selamat datang kepada Ibu Wakapolresta Palembang, Kombes Pol Andes Purwanti SE MM. Kami ucapkan selamat datang dan seluruh pejabat utama dari Polrestabes Palembang. Silakan duduk menempati tempat duduk yang telah disediakan. Satu. Iya, sekali lagi kita berikan aplaus yang meriah untuk para pengrawit dari Puja-Suma Kota Palembang. Kami ucapkan selamat malam, sugeng rawuh kepada Kombes Polisi Dr. Haryo Sugiarto SIK MH selaku Kapoltabes Kota Palembang, sepuh kita Bapak Profesor Waspodo, sepuh Puja-Suma Sumatera Selatan, dan juga sepuh Puja-Suma Provinsi panjenengan Bapak Dr. Haji Muhammad Baryadi SEMM sugeng rawuh dipun sekecakaken anggenipun lenggahan kanthi mirunggan Ketua Puja-Suma Kota Palembang Bapak Haji Untung Wijaya SPD MM yang dari kemarin begitu sibuk mempersiapkan rangkaian acara pada malam hari ini, dan juga perwakilan dari RRI Kota Palembang yang sudah rawuh hadir pada malam hari ini, segenap pecinta wayang kulit di sekitar Kota Palembang dari Banyuasin yang informasinya sudah hadir di sini. Kami ucapkan selamat malam, sugeng rawuh. Juga kami ucapkan selamat malam untuk semuanya rekan-rekan pengrawit dari Lubuk Linggau dari Kota Palembang yang sudah bersiap-siap untuk mempersiapkan pegelaran wayang pada malam hari ini. Tentu pada malam hari ini kita masih menunggu kehadiran Ki Warsono Sumokaton yang nanti akan menggelar wayang kulit dengan lakon atau cerita Gatut Kaca Kala Jaya. Rekan-rekan dari RRI Palembang yang sudah hadir pada malam hari ini untuk meliput pegelaran wayang kulit, insya Allah nanti akan disiarkan melalui YouTube RRI Kota Palembang. Mungkin yang malam hari ini tidak bisa menyaksikan secara live, secara langsung di gedung BKOW, Gedung Wanita Palembang ini, bisa menyaksikan dari rumah melalui YouTube RRI Kota Palembang. Dan juga kami ucapkan selamat seluruh jajaran panitia keluarga besar Puja-Suma Kota Palembang yang sudah mempersiapkan segala sesuatunya malam hari ini untuk kita bersama-sama nguri-uri kabudayan Jawi. Apabila sampun samapta inggati rencang-rencang pengrawit kula subahaken suka panglipur tasih wonten wekdal kirang langkung setengah jam malih. Sekali lagi untuk rekan-rekan pengrawit
Bapak Ibu Presiden, disilakan untuk mengisi gending-gending Jawa, gending-gending klasik. Kalau kemarin malam kita menyaksikan pegelaran wayang kulit di dalam rangka ulang tahun Bayangkara dan Pujasuma Kota Palembang turut hadir di Mapolda Sumatera Selatan, beberapa orang perwakilan, tentunya satu kebanggaan bahwa polisi bukan hanya sebagai abdi negara tapi juga berkenan tetap melestarikan budaya khususnya wayang kulit. Kita berikan aplaus yang meriah untuk seluruh anggota kepolisian. Monggo Bapak sedaya pengrawit suka panglipur sawetawis wekdal. Saat dari bangun adicara pegelaran wayang kulit ingkang kahan dalu menika ingkang kaperwakan. Dan kami ucapkan terima kasih untuk rekan-rekan panitia konsumsi yang mempersiapkan bakso spesialnya untuk kita semuanya. Nanti bisa kita nikmati sembari kita menyaksikan wayang kulit. Mohon Bapak Ibu semuanya untuk bersabar. Insya Allah nanti akan kebagian bakso dari kawan-kawan kuliner bakso yang mempersiapkan pada malam hari ini. Nuwun sagunging para rawuh kagum swamana putri. Dene sesampunipun para kadang pradangga saking Pujasuma Palembang sampun anglipur para sutradara minangka gendhing sasampun lajengan kalajaran yen nawar. Tenirasi pirino losno
mantok sukeng tiasma ngestu podo mring mangayona yon asmoro ayun kapragawe rukun tekun tansah rukun akeh kang kayungyon dadi srana iku datan jamu nyawiji ing panamu condong ing kalbu Tulus reman
aku iki kurang apa kebangetan sliramu nglarani ati aduh bapak dosaku iki apa bola bali mung gawe atiku bingung tak jaluk enggal eling aja gawe lara ati tes. Bingung
perang renyo sawangen iki awakku sing loro kelapa muda legenana ganku mandang berontak witing mari dimen hari ganku lara ati aduh nyawa dadaku semangat rasa apa pancen tega mbok balung janot paring usada mrengkang mandang ayun kula ayun rujak nangka rujake para sarjana aja ngayati melestari widodara Matur nuwun kula aturaken dumateng Katang Pengrawit ingkang sampun suka panglipur gending ayunanipun sampun kapiyarsa. Menika wonten pamulutan saking sesepuh Pujasuma Provinsi Sumatera Selatan, Ketua Pujasuma ingkang sampun rawuh dalu menika ngendikanipun kersane radi gayeng kasuwun ngaturaken palaran. Bapak Dr. Haji Muhammad Baryadi palaran kirang langkung sedasa menit semangke suwuk enggal kapurwakan adicara pagelaran wayang kulit. Monggo Mas pengendang diaturke, monggo.
Terima kasih untuk rekan-rekan pengrawit yang sudah menghadirkan palaran pada malam hari ini. Mudah-mudahan bisa menghibur kita semuanya, khususnya Bapak Dr. Haji Muhammad Baryadi ingkang kalau wau ngersakaken gending palaran. Kula aturaken sugeng rawuh Bapak Ustadz Insinyur Haji Supartejo ingkang saking Sukomoro Banyuasin ingkang sampun rawuh ingkang dalu mriku, seluruh penonton yang sudah hadir pada malam hari ini. Acara akan segera kita mulai. Iya, kami ucapkan terima kasih untuk rekan kami Ahmad Doni Arla dari program 4 yang sudah memandu rangkaian acara tadi, dan tentu pada malam hari ini kami dari gedung PKOW Gedung Wanita dari Kapten Ripai pada malam hari ini akan menghadirkan satu hiburan khususnya kepada warga masyarakat Jawa yang ada di Sumatera Selatan, baik yang menyaksikan secara langsung maupun secara live melalui YouTube RRI Kota Palembang pada malam hari ini. Mudah-mudahan apa yang digelar keluarga besar Pujasuma dan juga kerjasama dengan Kepolisian Kota Madia Palembang pada malam hari ini akan melestarikan budaya dan juga akan semakin tumbuh keremboko budaya wayang kulit khususnya yang ada di Sumatera Selatan. Malam hari ini ada rekan kami Mas Samin Suyuti, tentu kami tidak sendiri Mas Kunjung malam hari ini untuk memandu acara malam hari ini. Satu. Baik Bapak dan Ibu hadirin yang tamu undangan yang saya hormati dan saya muliakan. Tadi di awal telah disampaikan oleh Mas Kunjung bahwa pagelaran wayang kulit pada malam hari ini dalam rangka menyambut tahun baru Islam dan sekaligus Dirgahayu Polri yang ke-79. Kita berikan aplaus untuk Polri yang tadi malam juga menggelar wayang kulit dari Makobrimob ya Pak ya. Dari Jakarta kita bisa menyaksikan melalui channel YouTube, dan sebagian warga masyarakat di luar Jakarta juga bisa menyaksikan pagelaran wayang. Baik Bapak dan Ibu hadirin tamu undangan yang berbahagia, sungguh nikmat minum kopi pakai gula batu. Terima salam hormat dan salam hangat kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Baik Mas Kunjung, ini banyak para tokoh kita, siapa saja yang hadir? Yang Monggo. hadir pada malam hari ini Ketua Pujasuma Provinsi Sumatera Selatan Bapak Dr. Haji Muhammad Baryadi SCMM, sesepuh kita, mudah-mudahan akan Allah berikan kesehatan untuk beliau sehingga bisa hadir di acara-acara yang diselenggarakan keluarga besar Pujasuma Sumatera Selatan. Dan juga pada malam hari ini sepuh Pujasuma Bapak Insinyur Haji Supartejo, Bapak Ustadz kita yang dari dulu, dari Bapak Alas Wonowarto membentuk Pujasuma hingga sekarang beliau masih setia mendampingi penerus-penerus warga Pujasuma untuk selalu eksis di Sumatera Selatan. Baik, hadir juga orang tua kita, sepuh kita yang terhormat, yang kita hormati, Bapak Profesor Haji Waspodo beserta istri, dan juga yang kita banggakan Bapak Komisaris Besar Polisi Dr. Haryo Sugihartono SIKMH selaku Kapolresta Kota Palembang. Betul sekali. Dan juga Wakapolresta hadir juga. Dan selamat atas kenaikan pangkatnya dari AKBP menjadi sekarang sudah Kombes juga Mas. Alhamdulillah. Ibu Kombes Pol Andes Purwanti SEMM. Sugeng rawuh Ibu. Selamat datang. Dan juga selamat malam untuk Ketua Pujasuma Kota Palembang yang bersama-sama keluarga besar Pujasuma hadir di sini, Bapak Haji Untung Wijaya SPD MM, dan juga para tokoh-tokoh Pujasuma tanpa terkecuali, dan juga perwakilan dari RRI Kota Palembang Bapak Sulyadi selaku Kapit TMD. Selamat malam, sugeng rawuh Bapak Sulyadi. Dan di barisan kedua ini adalah pejabat-pejabat utama dari Polrestabes Kota Palembang. Kita berikan aplaus yang meriah kehadiran bapak-bapak ibu sekalian. Iya. Yang paling kanan ini jangan lupa nih Mas. Siapa? Ketua panitia kita nih. Bapak Sunarto MPD. Iya, selamat malam. Sebelahnya itu bosnya juga. Oh, iya, yang kita hormati Bapak Suparman, Haji Suparman SPD MSI. Iya, selamat malam, sugeng rawuh Bapak Haji Suparman. Luar biasa, Bapak Ibu sekalian hadirin yang kami hormati, pagelaran wayang pada malam hari ini selain juga disaksikan secara langsung warga Pujasuma di Kota Palembang, juga bisa disaksikan melalui saluran YouTube RRI Kota Palembang. Dan juga on air di RRI Palembang dengan Pro 4 ini di Pro 4 saluran RRI seni dan budaya Sumatera Selatan. Baik Bapak dan Ibu hadirin tamu undangan sekalian yang berbahagia, pada hari ini Sabtu 5 Juli 2025 bertepatan dengan 9 Muharram 1447 Hijriah. Baik, akan segera kita mulai acara pada malam hari ini dengan acara yang pertama, yakni pembukaan. Dengan mengharap ridho dan berkah Allah Subhanahu wa Ta'ala, agar kiranya seluruh rangkaian acara pada malam hari ini berjalan dengan baik, tiada halangan suatu apapun, dan memberikan keberkahan untuk kita semua. Marilah kita buka dengan bersama-sama dengan lafaz basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Hadirin yang berbahagia, sembari kita sejenak mengendahkan tangan kita bermunajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, marilah kita berdoa bersama yang akan dipimpin oleh Ustadz Haji Sunarto SPD. Kepada Ustadz Haji Sunarto disilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat yang berbahagia rahimakumullah. Marilah kita awali giat pada malam hari ini dengan membacakan doa. Namun sebelumnya mohon izin kami akan memimpin doa secara Islam, dan kepada saudara-saudari yang beragama non-muslim
kiranya dapat menyesuaikan diri. Dan mohon izinnya untuk mengirimkan suratul Fatihah kepada para tokoh-tokoh Puja Suma Kota Palembang yang telah mendahului kita. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa azwajihi wa auladihi wa zuriyatihi wa qarabatihi. Summa ila jamil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masarikil ardi wa magharibiha bariha wa bahriha. Summa ila abaina wa umatina wa nakhususon almarhum Bapak Purwadi, almarhum Bapak Aryono, almarhum Bapak Sutirjo, almarhum Bapak Agung Aloko, almarhum Bapak Sujono, almarhum Bapak Ngatno, almarhum Bapak Katio, wa almarhum Bapak Sukiman, almarhum Bapak Pairin, almarhum Bapak Suroso, dan almarhum Bapak Walyo. Wanhum salamatan wa rahmatan wa maghfiratan wa barakatan wa nikmatan jannatun firdaus. Wanhum min adabil qabri wa min adabinar kiramil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdas syakirin, hamdan na'imin, hamdan yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma sholli ala abdika wa rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya Allah ya Rahman, Engkaulah Tuhan semesta alam, pengabul segala doa dan permohonan. Puja, puji syukur selalu kami persembahkan atas segala rahmat dan kenikmatan, sehingga acara pagelaran wayang kulit dalam rangka memasuki tahun baru 1447 Hijriah dan hari ulang tahun Bayangkara ke-79 dapat kami laksanakan. Ya Allah, ya Ghafurur Rahim, ampunilah segala kekhilafan dan kesalahan yang telah kami lakukan, dan berikanlah kasih sayang kepada kami di tahun 1447 Hijriah ini, sehingga kami dapat melangkah dan berbuat untuk bangsa dan negeri ini, terkhusus masyarakat Palembang yang berdaya dan Palembang yang sejahtera. Dirgahayu Kepolisian Republik Indonesia. Ya Allah, berikanlah keselamatan, keberkahan dan kesejahteraan untuk bangsa Indonesia yang kami cintai, dengan terwujudnya rasa keamanan, ketentraman, kedamaian di masyarakat kami. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, sungguh besar jasa para kepolisian Republik Indonesia. Berikanlah keselamatan, kelancaran, keberkahan di dalam menjalankan tugasnya ya Allah, terkhusus kepada Bapak Kepala Kepolisian yang ada di Kota Palembang, yaitu Polrestabes Kota Palembang beserta jajarannya. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, berikanlah kekuatan, keimanan dan ketakwaan serta kemampuan untuk menciptakan Palembang yang aman, damai dan sejahtera. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ya Allah, dengan rahmat-Mu kami mohonkan kiranya acara pada malam hari ini, dari purwa madya hingga paripurnanya acara, Engkau berikan keselamatan, kelancaran dan keberkahan, dan semua dari Bapak dalang kita, para sinden, pengrawit dan juga penonton yang pada malam hari ini
mewujudkan rasa syukur kami kepadamu ya Allah. Berikanlah keselamatan, kelancaran, keberkahan sampai paripurnanya acara dan kembali ke tempat masing-masing. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustadz Haji Sunarto SPD yang sudah berkenan memimpin doa pada malam hari ini. Baik Bapak dan Ibu, setelah sama-sama kita memanjatkan doa hadirat Allah Subhanahu wa taala sebagai tanda dimulainya acara ini, akan bersama-sama kita saksikan sebuah penampilan tari tradisional kita dari Jawa. Inilah tari Gambyong Parianom. Kepada Bapak dan Ibu, selamat menikmati. Mari kangen. Oh, oke. Ngapunten, mohon maaf. Inilah tari Gambyong Mari Kangen. Dibawakan oleh adik-adik kita dari Puja Suma, Kota Palembang. Hadirin yang berbahagia, inilah tari Gambyong Mari Kangen. Tari ini merupakan tari persembahan sekaligus tari ucapan selamat datang kepada tamu dan undangan. Pada saat itu di Kerajaan Jawa, pada saat Raja menerima tamu-tamu kehormatan, maka tamu-tamu tersebut disuguhi dan disambut dengan tari Gambyong ini. Pada saat itu jumlahnya kurang lebih 40 orang. Tapi pada saat ini hanya tinggal beberapa saja. Tetapi tidak mengurangi hikmat dan indahnya sebuah tari Gambyong Mari Kangen. Apa dan bagaimana gerakan dari tari Gambyong Mari Kangen? Kepada hadirin tamu undangan sekalian, selamat menikmati.
dan selamat menyaksikan. Deket lambe esem merah berarti mari kangen muga-muga tansah tentrem hatiku dadi tentrem dasar mitra. Rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen mung tansah dadi impen yen pinuju deket dasar mitra. Iya, kita berikan aplaus yang meriah untuk Luar biasa. Luar biasa kepada Bapak dan Ibu. Nah, ini ada tambahan dari sesepuh kita, orang tua kita, Bapak Dr. Haji Baryati, matur sembah nuwun. Mugi-mugi Pak Baryati diberikan kesehatan yang maksimal oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin. Dan yang baru hadir ini tokoh kita juga, orang tua kita. Yang sama-sama kita hormati Bapak Haji Saksono Dewa Kusumo, iya, Bapak Joko Sugeng Rawuh. Iya. Luar biasa, alhamdulillah. Iya, rupanya Ya.
Kalau di belakang mau nyawer juga boleh. Ya, sekali lagi kita berikan aplaus yang meriah untuk empat penari cantik kita. Iya, matur nuwun. Wah, Ibu Wakal Polres juga. Wah, bisa untuk buat SIM ini nanti besok. Jangan lupa yang belum punya SIM, langsung besok buat SIM. Pemberian dari Bapak Kapolres dan Bu Kapolres ini. Luar biasa. Terima kasih. Demikianlah Bapak dan Ibu, sebuah tarian tradisional kita, pimpinan Haji Ivo Sukino, yakni tari Gambyong Mari Kangen. Mari kangen. Iya. Sekali-sekali nanti menampilkan Gambyong Parianom di lain tempat ya. Jadi Mas Kunjung, Iya. pada malam hari ini tak kalah pentingnya adalah keluarga besar Puja Suma mengadakan acara menyambut tahun baru Islam ini. Mohon izin Bapak dan Ibu untuk semangat kita biasa yel-yel kalau bertemu untuk arisan dan segala macam. Di sini kami tulis siapa kita? Puja Suma Kota Palembang. Bagaimana kita? Guyup rukun salawase. Monggo. Kita yel-yel terlebih dahulu. Siapa kita? Puja Suma Kota Palembang. Bagaimana kita? Guyup rukun salawase. Nggih. Ada nggihnya. Ini Ada guys. persembahan dari Bapak Profesor Haji Waspodo. Permintaan beliau. Iya, terima kasih. Baiklah Bapak Ibu hadirin sekalian yang kami hormati. Marilah pada kesempatan malam hari ini sebelum pagelaran wayang kulit kita dengarkan sambutan sekaligus ucapan selamat datang dari Ketua Puja Suma Kota Palembang. Berkenan Bapak Haji Untung Wijaya SPD MM untuk menyampaikannya. Disilakan. Monggo supportnya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi jamain. Selamat malam, salam sejahtera untuk kita semua. Yang kami hormati sesepuh kami yang selalu membimbing kepada kami, Bapak Profesor Haji Waspodo beserta Ibu. Yang terhormat Bapak Dr. Haji Muhammad Baryadi SEMM, sesepuh kami. Istimewa malam ini datang sesepuh kami juga Bapak Haji Saksono Dewa Kusumo, Ketua Pepadi Provinsi Sumatera Selatan. Lebih luar biasa. Mudah-mudahan masih di Palembang terus. Yang pertama kali kami mengadakan wayang kulit setiap 1 Muharram. Sungguh kami bangga, sungguh kami bahagia. Yang kami hormati Bapak Komisaris Besar Polisi Dr. Haryo Sugihartono SKIK MH. Tepuk tangan Bapak Ibu. Wah, saking bangganya itu. Kemudian juga Ibu Wakapolres Sugeng Dalu, selamat malam Ibu. Yang terhormat Bapak Insur Haji Supartejo, yang kami hormati rekan kami dari RRI Palembang yang selalu bekerja sama untuk melestarikan budaya wayang kulit, Bapak Suryadi. Terima kasih banyak. Kemudian yang selalu mensupport Bapak Haji Suparman SPD MSI, Ketua Sanggar Karawitan, yang selalu memperhatikan bagaimana perkembangan budaya Puja Suma Kota Palembang. Yang kami hormati Adinda Dalang Kondang Warsono Sumokaton. Warsono ini, Sumokaton ini Bapak Ibu, ini dalang idola saat ini. Idola itu iki dalang ora larang. Iki dalang ora larang. Saya minta ke Palembang untuk menggelar, rupanya terserah Bapak lah. Yang penting kami membudayakan wayang kulit. Dan alhamdulillah nanti Mas Warsono bahagia akan disangoni
oleh Bapak Kapoltabes Palembang dengan dana 10 juta rupiah. Terima kasih Bapak. Ini bisa untuk sanggup teman-teman ke Masjid Rawat. Alhamdulillah puji syukur kehadirat Allah SWT, Bapak Ibu, malam ini sama-sama kita bisa berkumpul dalam rangka menyambut tahun baru Hijriah 1447 dan sekaligus bangga rasanya bahagia menyambut ulang tahun Bayangkara yang ke-79. Tepuk tangan. Mudah-mudahan Bapak-bapak polisi ini senantiasa bersama rakyat mengayomi dalam rangka mewujudkan Indonesia yang adil dan makmur berdasarkan Pancasila. Kami yakin kita semua yang ada di sini tidak memandang itu jabatan, tidak memandang latar belakang, tidak akan memandang apa pekerjaan, semua ingin berbakti kepada nusa, bangsa dan agama. Saya yakin, ya. Karena kata Pak Haji Supartijo selalu saya ingat, sebaik-baik hidup ini adalah manusia yang bermanfaat bagi orang lain. Dan insya Allah kita semua, apa yang kita lakukan, apa yang kita kerjakan, semua bernilai ibadah di hadapan Allah SWT, dan insya Allah kebahagiaan dunia akhirat, kebahagiaan keluarga kita akan dikabulkan oleh Allah SWT. Bangga rasanya kepada seluruh panitia, atas nama panitia mohon maaf apabila dalam penyelenggaraan hari ini kurang berkenan dan kami sudah semaksimal. Inilah yang bisa kami lakukan. Bapak Ibu, di sini terbaca indahnya kebersamaan guyup rukun salawase. Pak Kapoltabes, karena kami ini selalu komunikasi silaturahmi dengan kabupaten kota, pisang Cavendish ini Pak dikirim dari Prabu Mule. Tidak salah-salah, satu mobil Pak, satu mobil. Ya ada 18 kotak itu, luar biasa. Kemudian juga ada yang ubi, rebusan, kacang dan sebagainya, itu pun juga karena guyup rukun tadi, karena guyup rukun. Kemudian biaya pelaksanaan ini perlu diketahui bahwa ini juga pun CKCK, iuran dari seluruh warga Pujasuma. Inilah mengapa bisa terjadi perhelatan ini, dan kami mohon doa mudah-mudahan tetap langgeng, budaya tetap kita leskan. Karena mengapa? Kami yakin dengan agama hidup akan lebih mudah, dengan budaya hidup akan lebih indah, dan dengan agama hidup ini akan lebih terarah. Demikian, selamat menyaksikan pagelaran malam ini, mudah-mudahan berkenan kita semua, dan terima kasih RRI Mas Suryadi, live streaming YouTube RRI Palembang, dan kapan saja bisa kita lihat. Inilah dokumen Pujasuma Kota Palembang. Matur nuwun. Mohon maaf bila ada kata yang kurang berkenan, dan tentu saja Pak Allah mohon ampun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sarwa parwa tunggal biasa nen biaskara Luar biasa Mas Kunjung, apa telah Iya. disampaikan oleh Ketua Pujasuma tadi yang terhormat Bapak Haji Untung Wijaya SPDMM, yang telah merangkum segalanya dari kepanitiaan, dan ucapan selamat datang kepada seluruh tamu dan hadirin yang hadir pada siang Tentu malam hari. ini semuanya atas kerjasama dari seluruh warga Pujasuma, baik itu yang ada di Kota Palembang maupun di luar rangkah Kota Palembang, yang turut membantu untuk suksesnya acara malam hari ini. Baik Bapak dan Ibu hadirin tamu undangan yang saya hormati dan saya muliakan, selanjutnya akan bersama-sama kita dengarkan kata sambutan dari Kapolres Tabes Kota Palembang, itu dengan hormat pada Bapak Kombes Pol Dr. Haryo Sugiartono SIK MH. Waktu disilahkan. Kepada Bapak Dr. Haryo Sugiarto, kaulo sumangga akan.
warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, salam, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Ingkang sareng-sareng kita hormati Sesepuh Puja Kesuma, Prof. Waspodo, kali Ibu. Ingkang kita sareng-sareng hormati Ketua Puja Suma Sumatera Selatan, Dr. Baryadi. Ingkang kita sareng-sareng hormati Ketua Puja Suma Kota Palembang, Pak Untung Wijaya. Para sesepuh pinisepuh nyun sewu ingkang boten saged kula sanjangaken satu persatu. Saderengipun beribu-ribu ucapan terima kasih matur nuwun, dan tentunya sarang-sarang kita ucapkan rasa syukur kangge Gusti Allah Pangeran ingkang Maha Kuwasa. Kita sedaya para sesepuh pinisepuh, Bapak dan Ibu sekalian, renjang-renjang handatolan saged kepanggih wonten tempat niki Gedung Dharma Wanita, boten lain dan tidak bukan dalam rangka untuk kita sareng-sareng menyaksikan pagelaran wayang kulit memperingati 1 Muharram 1447 Hijriah atau 1 Suro ingkang tentunipun kita sareng-sareng mangertos tahun Jawi Islam jatuh pada tanggal 1 Suro. Para sesepuh pinisepuh, Bapak Ibu sekalian, pagelaran wayang kulit wonten tahun saknika sekaligus kami sedaya saking Polres Palembang sareng-sareng bergabung kalih paguyuban Puja Suma dalam rangka memperingati hari ulang tahun Kepolisian Negara Republik Indonesia yang ke-79. Tentunya dengan kita sareng-sareng mengikuti pagelaran wayang kulit ini, kita sedaya saged mengambil hikmahipun selain dalam rangka memperingati 1 Muharram 1447 Hijriah sekaligus memperingati Hari Kepolisian yang ke-79. Kita sareng-sareng berdoa kalih panjeng Gusti Allah, mugi-mugi Kota Palembang dipun paringi tentrem, aman, sehat walafiat, seluruh penduduknya, lan lajeng kita segala dapat menggelar kegiatan kepemerintahan, perekonomian dengan sebaik-baiknya. Para sesepuh bini sepuh, Bapak Ibu sekalian, salajengipun kula atas nama Kepolisian Besar Kota Palembang, tentunipun kalih segala staf kula nuwun doa pangestunipun, mugi-mugi kami seluruh personil Polres Palembang dipun paringi kekuatan. Salajengipun kami
saged menjalankan tugas sebagai anggota kepolisian dengan sebaik-baiknya. Tentunipun doa Bapak-Bapak Ibu sekalian, kami sangat mengharapkan karena doa Bapak dan Ibu sekalian, para sesepuh bini sepuh merupakan kekuatan kami yang utama, senjata kami dalam bersama-sama menggelar kegiatan yang ada di Kota Palembang. Bapak dan kalian para bini sepuh ingkang kula hormati, boten kata-kata ingkang kula sanjangaken, sekali lagi menawi wonten kalepatan kula selama memimpin Kota Palembang, tugas-tugas kepolisian, sarang-sarang anggota kula mohon dipun maafaken sebesar-besarnya. Mugi-mugi ke depan kami saged menggelar kegiatan kepolisian dengan sebaik-baiknya untuk Kota Palembang. Sekali lagi mohon maaf yang sebesar-besarnya dan terima kasih atas kehadirannya. Semoga kita semua yang hadir di tempat ini selalu diberkahi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Matur nuwun. Kula akhiri billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Santi Santi Santi. Kita berikan aplaus yang meriah kepada Bapak Kapolres Tabes Kota Palembang. Dan selanjutnya penyerahan tokoh wayang, berkenan untuk menyampaikan wayang tokoh wayang malam hari ini Ketua Pujasuma Kota Palembang didampingi oleh sepuh kita Bapak Joko Saksono Dewa Kusumo dari RRI Kota Palembang yang hadir pada malam hari ini, Bapak Sulyadi, Bapak Insinyur Haji Supartejo, dan Bapak Dr. Haji Muhammad Baryadi. Dan kami silakan juga kepada Bapak Profesor Wasmodo untuk mendampingi penyerahan dan juga tokoh wayang pada Ibu malam Wakapolres, monggo Ibu hari. Wakapolres. Iya, juga hadir, Ibu Wakapolres juga hadir. Silakan. Baik Bapak dan Ibu, ini akan kita saksikan penyerahan tokoh wayang sebagai awal dari pelaksanaan kegiatan ini. Dan izin saya akan menyampaikan sebuah pantun dulu. Kota Sampang ada di Pulau Madura, menyeberang feri ke kota Surabaya. Selamat hari ulang tahun yang ke-79 Bayangkara, semoga Polri tetap jaya. Amin. Dan semoga Polri tetap jaya dan Polri untuk masyarakat. Inilah Bapak dan Ibu, penyerahan tokoh wayang dari Bapak Dr. Insinyur Bapak Dr. Haji Baryadi kepada Bapak Kapolres Tabes Palembang. Dan sebentar lagi wayang Gatotkaca Mas ya. Raden Gatotkaca sebagai tokoh muda. Silakan kepada Ki Dalang pada malam hari ini. Silakan untuk sejenak foto bersama kepada para tokoh pada malam hari ini. Inilah Bapak dan Ibu, acara penyerahan tokoh wayang pada kesempatan siang hari ini, yakni Raden Gatotkaca yang telah serahkan oleh
Kapolres Tabes Kota Palembang, Bapak Kombes Pol Dr. Haryo Sugihartono SIK MH, dan tentunya Bapak dan Ibu. Pada malam hari ini, dalang akan dilaksanakan oleh Ki Warsono Somolakon dari Klaten, Jawa Tengah dengan lakon Sang Gatotkaca Kala Jaya. Berserta didampingi atau diperkuat oleh para seniwati. Ini siapa saja, ada berapa tuh? 1, 2, 8, 9, 10. Luar biasa, 7. banyak sekali. Oh, okay. Baik Bapak dan Ibu, demikianlah acara atau seremoni pada kesempatan malam hari ini. Saya dengan Mas Kunjung. Iya, mengucapkan selamat malam. Sugeng dalu, sugeng hamirsani pagelaran wayang kulit sedalu natas kanthi lampahan Gatotkaca Kala Jaya. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana kita rumaksa ing wengi teguh ayu luput ing lara luput pilai kabeh jin setan datan purun paneluhan tanono wani miwah panggawe Allah gunane wong luput geni atemahan tirta maling adoh tanono ngarah mring kami guna dudupan sirna.
rasa tak lakonane angger aku entuk nyawa wong ayu klambimu abang yen mati aku sepurut angger tresno kumbo topo wah
pinangka lajuning pambukaning cinarita ora kaya ingkang wonten ing negari Enggiling Wesi. Lasin kewareng lenggah mungguing negari Enggiling Wesi. Sang Yaksendra sak prebata sewi gedene. Nangge jejuluk Prabu Kala Pracana. Nalendra Paesdenawa. Netra mencorong kaya srengenge kembar tutuk menga kaya guwa samun. Siung sak gedhang mas gedene. Rambut den ore pindha gunung kemul mega. Lenggah dampar mungguing pendapi kahadep. Nenggih ki lurah Togok miwah ki lurah Surahita. Dangu gene ra ngentosi wangsulira. Arkyana Pati Sekipu ngene den utus minggah ing Kayangan Suralaya. Mangkono Sang Nata Segra tur pangandheka teka mangkono ta pangudias maraning driya ing dereng kaya sing lisan. Sangat padha jleng-jlengan. Togok wonten dawuh sing dhuwur. Watu dina iki kaget kowe jeneng sira tak timbali. Marak mangayun marang panjenengan ingsun.
gragapaning manah ing ngabdi Teja Mantri nampi dawuh saking Sinun Prabu Kalawarcana wonten wigatos menapa? Iki ngene ya, Gok. Sawetara suwe iki aku kedanan marang sipating wanita. Aku pengen panakrama. Lajeng wanita saking pundi? Ing minangka dadi jatuh kramaku ki ora sak lamake menungsa nanging isih turasing widodari. Yaiku mancasane widodari Bathari Supraba. Olah dalah. Yen ngoten jenengan tercak acak terjang perbatam. Awet napa wong donya nonton donya menika sampun wonten gandengane kiambak-kiambak. Bebojan menika sampun wonten gandenganipun jodhonipun kiambak-kiambak menawi raksesa kalih raseksi Endang kalan Bambang Bathara Bathari Satra kalan Setri. Ning lah kok saged jenengan ajeng panakrama kan widodari niku sampane ngowahi odrat. Nanging iki wis dadi karepku. Hiduping atiku yen aku ora bisa garwa mancasane widodari Bathari Supraba. Terima aku ora nyawang sorote Hyang Bagaskara. Nanging turna ngono ya kok aku wis utusan ya kuwi patih saka Giling Wesi. Ngoten ya pancen mula mangono patih Sekipu kang tak utus supaya munggah ana kayangan nglamor calon karo aku Bathari Supraba. Mas Taga, piye? Lah kok eneng-enenge bendarane dhewe karo garwa kok karo widodari ki apa ya bakal kelakon. Ya semen apa-apa awake dhewe sing iso gur ngelikke wadene dilik ora kena ya wis semen. Eneng apa-apa ki engko Sinun Prabu sing nanggung. Ngono. Lah kewarengipun mula tak enteni sawetara mbok menawa. Hiduping atiku yen patih Sekipu rangkal bali ana negara Gilengsi. Aku dhewe kang bakal ngunggahi wektu dina iki to, Gok. Sikrapala kang domengal Prang jambu sami ngedali Ler kadat mulateng konto danyagung menguncrang nidi Wong bintang sangat jimedel ladenya ngedalius Terus to Surawilaga Amit-amit pasang kaliman tabek kuling sowan Sinun. Ora pangling. Iki patih Sekipu kang balina negara Giling Wesi. Iye kaluhuran dawuh. Piye pawartane rikala semana? Ingsun utus supaya nglamar mancasane widodari Bathari Supraba. Penglamarku ditampa para dewa apa ditampik teh? Iye. Nyadeng dedukan kang kathah.
rikala semanten ing abdi kepatihan minggah wayangan kula saged sapejagong dumateng para Jawata. Kula ingkang baken kula nglamar mancasanipun Widodari Bathari Supraba ingkang badhe dipun dhawuh dumateng Sinten Prabu Kala Prajana. Iya ditampa apa ora? Penglamar paduka dipun tampi sinuwun waladala. Kon bojo karo Widodari teh. Iye kahuluran dawuh nanging nyaosi pirsa sinuwun. Nyaosi pirsa wi. Para dewa ngenipun dedhaupan paduka kalan Bathari Supraba para Jawata sampun anggadhahi dinten kencing ing dawuh pinanganten. Banjur dawuhipun sinuwun benjang wonten ing dinten Selasa kliwat sasine Madumadi lawas taune taun bebas. Niku aturipun para Jawata ing dipun aturaken dumateng ing abdi kepatihan. Togok nun kelakon nggonku dhaup dinane Selasa kliwat sasine Jumadi lawas taune taun bebas. Kuwi kapan, Gok? Mbok ngantek modar nek enten. Nek dinten niku Selasa kliwon, mboten Selasa kliwat. Sasi niku nggih Jumadi lawal, Jumadi lakir, mboten Jumadi lawas. Oh, niku garis gedene jenengan ki ditampe alus karo para dawa buta goblok. Waduh. Wah, ampun jenut. Buta petuk diapusi dewa lah kok manut ki piye kuwi? Walah kula nggih mboten mudeng. Walah menika pripun sinun? Saiki wektu dina munggah kayangan maneh. Dewa Ranglungke Bathari Supraba gulungen genih kayangan Jonggene Saloka. Mlaten sendika ngestaken dawuh kula nyuwun pamit. Aja kaya bocah cilik mara enggal pangkat wate. Yang sogoro sedang netro pripun belok nun iki wektu diniki kelakon nggon kutusan ya kowe patih sekepu sumembung kakayangan. Ya kula namung derek nanging kula pinangka abdi sampun ngemutaken menika niku kleru jenengan niku salah. Nek jenengan terang nggih sumangga. Sing penting ngerti apa aku baku aja dhaup karo Bathari Supraba. Pat bocah kata menggungan wonten dawuh sinten. Kirapno para wadyabala
ya kuwi ngombyongi ngawat-awati budhale Pati Sekipu. Menawi sendika ngestaken dawuh Traca saking Paduka ing dikatemenggungan medal paselan. Aja kaya bocah cilik maragake enggal pangkata bocah Temenggung. Wata cinarita lengkanata wau wis paripurna sabdane Sri Naranata Prabu Kalaprajana. Sigra Kondorang kedaton piyak ngarsa tangkeping nguri Kondoreng Sang Nata tansah ubaya marga. Tali
Mas iku budaya pancene bener kandhaku Jan. Rodok risik iki nduk limbukane. Oh iya ora apa-apa. Nduk, ana dawuhmu apa, Mak? Ngucap syukur kunjuk Gusti Kang Murbeng jagat. Aku karo kowe iki bisa sowan ana ing Palembang kene, ngono. Iya. Dalam acara iki nganake pagelaran wayang kulit iki mergo aku nampa dawuh saka pepundhenmu Bapak Untung Wijaya nggone para warga Pujasumang iki nggelar ringgit wayang kulit kuwi dalam rangka menyambut tahun baru 1447 Hijriah dan ulang tahun Bayangkara sing kaping pira, Mak? 79 nduk. Oh ngono. Iki Pujasumang bekerja sama dengan Polrestabes Palembang. Oh ngono. Ya ora lali ngaturake entun sholawat kang diaturake marang junjungane dhewe Kanjeng Nabi Muhammad kang besok diantu-antu syafaate ana yaumul akhir ya, Mak. Nduk. Iki aku sak rombongan saka ngendi? Saka Lubuk Lingga. Lho, jare Pak Untung saka Klaten. Klaten kelairaku mbiyen. Ning ya aku wis jen diguyoni karo Mas Kuncung barang. Wah, adikku kok Klaten ketok. Ah iya mergo saka pepundhenmu Bapak Untung. Iki ya kowe warga Pujasumang nimbali awake dhewe sak kanca. Ngono dalam rangka ya iku mau nduk menyambut tahun baru 1447 Hijriah dan hari ulang tahun Bayangkara ke-79 ngono. Kang mapan ana gedung wanita. Oh bertempat di gedung wanita BKO. Nomor 33 Jalan Kapten Ahmad Rifai Palembang. Wah. Visi acara menghidupkan warisan leluhur dan menjaga nilai-nilai kebijaksanaan Nusantara, Nduk. Wah. Hebat Nduk. Aku percaya nek Pujasumang iki ya kowe putra Jawa Sumatera ning ora lali no kene ora ninggal budayane tradisi ngono. Nggon guyub rukune pendak taun mesti wayangan nduk ngono, Mak. Ya iki ndelalah kok sing ditimbali awake dhewe. Waduh. Malah deder wirang. Ya iya to, Nduk. Palembang lho dalang apik-apik, dalang kondang-kondang nek warga Palembang ki nimbali dalang mesti dalang sing terkenal. Oh ngono. Ning beda Pak Untung nimbali aku ki dalang sing luwih top. Lah top ki piye? Top ki kok le apik ki ora. Tanpa opah purun. Tenane. Ning ya kuwi gandeng kula mriki niku nggih beto kanca, beto mobil, Pak. Padha wae. Iya. Wah iya, Nduk. Wah. Ya iki, Nduk. Dengan HUT Bayangkara yang ke-79 semoga Polri semakin profesional, humanis dan semakin dipercaya rakyat dalam mewujudkan Indonesia yang aman, damai dan berkeadilan.
Ya hebat Polri, hebat Nduk, tenan aku percaya nek bapak-bapak kepolisian. Iya, wah jan. Ya ulah Allahumma amin. Wah tenan. 79 bukan hanya angka, ini adalah sejarah panjang tentang pengabdian, keteguhan dan totalitas Bayangkara untuk Indonesia. Jayalah selalu Polri. Oh iya hebat. Ya iki awake dhewe iki nek matur akeh-akeh kalah karo marang para pepundhen-pepundhen, para sesepuh ingkang wis waskita pinter nggon pengalaman. Ya sing baku iki awake dhewe sowan rene mbok menawa ya mak ana klera-klerune nggone awake dhewe nyambut gawe terkhusus dumateng bapak-bapak panitia Pujasuma kula nyuwun agunging samudra pangarsami. Dasar awake dhewe iki cangik iki tarap belajar kok Nduk. Iya. Paribasan adoh ratu cerak watu kurang nggon pengalaman ono. Dasare wah tenan Nduk, aku suwe tenan rasuwan ning Palembang saiki jan pangkling karo kanca-kanca yoga kene. Wah, mundak ganteng-ganteng. Wis jebule Palembang ki gudang seni Nduk. Ngono. Lah iki lho bengi iki jan kanca komplit Seniwati ki ana 1 2 3 4 5 6 7 8 lho 8 hebat ora? Pujasuma dasare ora ninggalke tradisi nguri-uri kabudayan ketitik mau ya is ana ya kuwi beksan gambyong mari kangen. Terus rombongan karawitan kuwi ya Pujasuma duwe. Wah hebat. Gamelan wayang ya duwe Nduk lho. Ora hebat. Ayo. Wah tenan Nduk nek gamelan wayang kaya ngene iki nek nang Mirasi laris tak sewa iki. Kowe. Ini ya ora apa-apa, ya adoh. Ya iki saiki sadurunge akeh sing dirembuk ya. Kula nyuwun gungan dumateng Bapak Untung, ya selaku panitia, selaku sing nimbali awake dhewe, sing kepareng nimbali awake dhewe Bapak Untung Wijaya SPD MM, Ketua Pujasuma, iya yang Palembang. Dasare ya dirawi Ketua Pujasuma Provinsi Dr. Haji Muhammad Bapak Baryadi, SEMM, wah jan matur sembah nuwun. Wah jan. Iya. Yo nyuwun gungan dumateng Bapak Untung langkung rumiyin supados minggah ing panggung. Mergane nek kaya aku ora apal Nduk. Iya. Iya Cos, repotke. Bapak Untung supaya minggah panggung. Sugeng dalu Bapak. Sugeng dalu Mbak Cange. Wah jan, malah kula ngedrop nek ngeten iki Pak. Pripun? Walah kok dirawuhi malah pepundhen kula. Bapak Pak D Murdoko. Wah. Sugeng Pak D. Wah jan. Iki isih sedulur kowe. Nek gelem ngakoni. Luar biasa Mbak Cange dalu menika. Nggih. Rame sanget. Wah, matur sembah nuwun tapi nggih. Biasanya jam 10 lagi mulai, iki wis mulai. Padahal nonton wayang biasanya rada bengi. Nggih. Niki kula risike, Pak. Iya. Kehormatan rumiyin menika Bapak Haji Muhammad Baryadi. Oh nggih, Bapak Baryadi. Ya. Monggo Bapak. Jan.
Sugeng dalu Bapak Baryadi. Sugeng dalu. Nggih. Mbak Cange. Nggih, nyuwun pangestu nggih Bapak. Wajan. Bingahing manah kula saged sowan wonten Palembang mriku. Saya itu juga senang sekali. Apalagi Nggih. ini dalam rangka satu suro Nggih. dibarengi dengan ulang tahun Bayangkara yang ke-79. Nggih, 79. Dan lebih senang lagi gamelan ini ternyata ditabuh. Nggih. Dulu saya nyari gamelan ini di Wonogiri. Oh, nggih. Susah-susah. Tahu ditabuh seneng. Saya selamat. Nggih, amin. Selamat. Amin. Bayangkara. Nggih, amin. Selamat Pak Darang Nggih. dari Klaten. Nggih. Sindene ning 8. Nggih niki, Pak. Ning wis STW. Nggih, napa niku, Pak? Setengah tua. Setengah tua. Nggih. Yo, saya minta satu lagu. Nggih napa, Bapak? Yo Mbak Sinden yo. Bisa ora? Monggo Ibu Seniwati. Esok awan. Ayo. Yo. Monggo. Esok awan ning omah wis ora kan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng miderengkenku goleki ora krasa esok awan nganti bengi kan yen nganti liya kang kleyang tak sawang mencok ning kekencangan tak rindik saka katungan sarwi ngoceh dheweke nyalepe troan elok kae tak suwon mbok aja ngeceh podang kuning agawe pikirku komen sleret tireng tak sawang tambah manise iba bunga yen lakon nyanding slirane bakal atiku kekiwan liyan yen si podang tutut ati ketanan orang mendung atiku sansaya tasanani sun pikar pulutin Yo. Esek-esek. Esek-esek.
yo. Sampun, Pak. Sampun, Bapak. Sri Uning. Nggih, nambah Sri Uning Mbak Cange. Oh, nggih, monggo. Sri Nggih. Wuning. Sri Wuning. Rioning Mustika Tuba. Oh, nggih. Wah, jan. Pepundenmu ki mok nenes Bapak Baryadi. Iya. Sri Wuning. Sri Uning Mustika Tuban. Labu tresna lan saboya pati. Marang Raden Wiratmaya kanggo prasetya anandang ganti. Sri Uning datang rahita kanthi tresna kadange pribadi. Wiratmaya putrane Rasura lawe Adipati Tuban. Sri Uning putrane Adi Wangsapati nalikane ugi Yo ya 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 ye. Wah, Marang Raden Wiratmaya kanggo prasetya anandang. Sri Uning datang rahita kanthi tresna kadange pribadi. Wiratmaya putrane Rasura lawe Sri Uning putrane Adi Wangsapati nalikane aku mohon madyalaga dobran lawan minaji. yo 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 ye ye yo. Tresnane Wiratmaya tinampi lara Sri Uning. Senajan wekasanira kanging lena aladuk nagara. Oh, matur nggih, Bapak. Nggih, matur.
sembah nuwun dumateng Bapak Bariadi. Wah, Luar biasa Mbak Cangi nggih. Nggih, luar biasa nggih Bapak. Nggih. Nyuwun ngapunten. Nggih, monggo. Nika kula badhe niki Jawa kan otakane gathuk. Oke. Nyuwun ngapunten nggih. Pak Aryo nggih. Asmane Aryo Sugihartono. Wah, anu Pak. Aryo itu kesatria, Nggih. sugih harta jelas sugih duit. Duit nggih leres No kuwi padang, artinya uang yang halal. Nggih, betul. Maka malam hari ini luar biasa disawer kabeh kanca-kanca Nggih. ceria ini. Nggih, matur sembah Bagi-bagi nuwun. rezeki Pak Aryo. Wah, jan. Belum lengkap rasanya Mbak Cangi. Monggo nggih. Nggih, menawi beliau karena beliau juga pecinta seni. Nggih. Ketika lanut kemarin beliau juga tetembangan ngaten lho. Wah. Kula suwun Pak Aryo monggo pinarak wonten panggung. Nggih. Kula gumun deh Pak. Kok pinter basa Jawa niku lho Pak anu niku. Aku malah kalah Mas. Lah gitu. Monggo Pak Aryo. Ya hiburan penting. Nggih. Sugeng dalu Ki Warsono. Nggih, sugeng dalu Bapak. Dalam kita pada malam hari ini sugeng dalu para pangrawit, Nggih. para ibu-ibu sinden. Matur nuwun nika dipun hibur kita sedaya teng mriki, mugi-mugi saged menginspirasi para kawula, para sesepuh bini sepuh, rencang-rencang sekalian, dan mugi-mugi kesenian Jawi saged langgeng. Amin. Berkat kiprahipun Ki Warsono dan kawan-kawan, Nggih, amin. para pangrawit dan para sinden. Nggih, amin. Matur nuwun Pak. Matur nuwun, saya hanya minta satu, coba dinyanyikan Napa Pak? Tembang Mocopat. Oh, tembang Mocopat. Monggo ibu-ibu seniwati. Dan saking saged menginspirasi kita semua. Nggih. Monggo. Monggo salah setunggal. Pangkur nggih. Nggih, monggo. Wes. Sak kecekele. sak kecele. Wajan. Iki aku. Niki mboten ujian nggih. Mboten. Wajan. Ya. Dedep cedem pragawaning ratri sesatyara was mancir kawurian tanku jiwa memanise manggap srinuting yelu sini waka sang nyopro dase hak gelar ning cakra
Winulat nglangut prandene peksa keh began saking kehen taranggono kangso warata tanapa pripun Pak? Monggo ajeng dilanjutke langgam Saya sangat, saged nggih aduh kula pun mboten hafal Bu. Monggo kula tak miyos mangke mawon Ibu ingkang nembang kula tak nonton. Matur nuwun nggih. Nggih. Ki Warsono matur nuwun rekan-rekan Pak Nggih. Idin nggih. Nggih. Dek jaman berjuang jerek kelingan Oh. Oh. tak openi neng saiki ana ngendi jalur wis menang keturutan janji Yo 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 yeng.
gunung. Caping gunung Mbak Sange. Jan. Dulu menika luar biasa, pecinta wayang kulit, pecinta tayuban. Kumpul nggih, Pak. Saking OI, saking Muarainim, Wah, rawuh. saking Prabu Mulih. Wah. Nanging saderengipun Nggih. menika Bapak Haji Saksono Dewa Kusumo, Ketua Bupati Sumatera Selatan. Kula suwun Bapak. Oh. Teringat ketopraan Mas. Oh, nggih, monggo. Beliau monggo. sebantene nek ketopraan Sabta Mandala dipun. Oh, nggih to. Oh, nggih nggih. Monggo Bapak. Monggo, Bapak. Nah. Sugeng dalu Mbak Sange. Nggih, sugeng dalu, Bapak. Iki sindian-sindian iki 20 tahun sing lawas isih nom-nom. Nggih niki. 20 tahun kepungkur. Oh, nggih. Isih kinyis-kinyis. Nggih. Saiki kari konyos-konyos. Nggih, leres. Monggo badhe caos panglipur menapa. Lah, kula iki biarane ora bayar ora menembang. Kon nembang ini gratisan. Nggih. Apa gendere iki? Oh, Pak De. Pelok, Pak De. Pelok, Pak De, pelok. Wah, jan. Pelok. Icil. Jan katulu. Nah. Dan saya mungkin lagi waktu. Nah, mboten napa-napa. Sepinter Pak De. Jan katulu. Nggih. Ah, nggih. Wah, jan. Tenggon laras kok ya. Kepenake dadi ketua pepadi iki yang didik kon nembang. Prap, sugeng dalu, Prap. Yen ka tulung rerencana lati. Hebat. Wah, jan. Kula nek nembang karo Wiyaga Palembang iso wedi kula, Mas. Nggih napa? Jare nek kula nembang Wiyagane do bingung. Tak mboten kok. Remen niki Bapak. Ngelela katonton Rina wangi amu dadi impen bepuntone pantes iku lei tunung wong maneh ingkang mawe uyong. Ya, jan. Hebat, matur nuwun Bapak. Nah, monggo. Sinong. Memanismu kanggo jiwa Seniman sing wadon seniwati kayane kawelu cite kale sabar yen ora kesusu
Pokoknya Seniwati 8 nyenggraki kabeh. Wah, jan ganyeng. Rasanya jajar-jajar kayak rasanya aku paling bagus. Raras apa kang si netya Dutarok Kodo eleng Gunung Netraku sesoteane bawana wong ayu. Ketoprak tenan iki. Kaya ketoprak tenan. Nggih ketoprak nggih, Pak nggih. Saindenging bawana salumahing bumi lan saling wanita kang ndak tresnani kejaba mung sliramu wae. Napa injih to, Pak? Ora pantes sih. Kok Pak. Kang Mas nggih. Napa injih to, Kang Mas? Aku wedi ya. Tentu tak turuti ibarat wong numpak perahu mondrak-mandrak wong wis tuwa. Ngambekan barang. Lumampah tanpa welah. Ning jalane pun telas nggih. Wis sak padha malih nggih. Teman konjen manggih jongeng Untung pepundenmu ki pinter ning laras. Matur nuwun nggih, Pak. Luar biasa. Luar biasa. Matur nuwun. Wah, jan. Luar biasa, Mbak. Nggih, saestu, Pak, saestu. Saniki kula badhe ngetes para waranggono. Oh, nggih, monggo. Nah. Mengke turi-turi putih parian yang ada hubungannya dengan Pujasuma atau kepolisian. Oh, nggih. Kula tak asmara ndono welingi sesepuh. Nggih, moga-moga. Dilanjutkan mangke kalajengaken turi-turi putih. Ibu-ibu siap parian masing-masing nggih. Kalau sesuai dapat hadiah. Saweran. Wis ancang-ancang golek anu cakepan. Golek cakepan dewi-dewi.
Sing sesuai. Lah sing sesuai. Aja turu sore kaki ana dewa Suwantene ngangelang jagat nyangking pokor kencanane isine donga tetula sandang kelawan pangan ya iku bagian nipun wong urip sabar narimo niki contone turi putih ditandur ning kebon agung turi putih ditandur ning kebon agung jumleret tiba nyamplung gemblundung kembange apa Mbok Ira kembang melati aku pilih kembang melati aku cinta sama polisi mari hormat salam presisi Mbak Ira kembangnya monggo sinten sing lanjutkan yo ibu-ibu Seniwati monggo dari sini aja monggo Mbak E kembang kenongo aku pilih kembang kenongo kembang kenongo aku pilih kembang kenongo aku pilih kembang kenongo puja sumata tetap jaya yo ye Mbak Ira hadiah Pak. Jaren Mas saya napa mboten Pak? Saya mboten. Kembang kenongo puja suma tetep joyo. Masuk mboten? Masuk nggih. Masuk. Alhamdulillah ya Allah. Matur suwun Pak. Waduh. Matur suwun mugi-mugi. Sinten melih? Sinten melih? Ayo sapa meneh? Pripun saya mboten Mas Aimin? Saya manggut-manggut Mas Aimin. Napa niku, Pak? Matur nuwun. Pujaan untuk puja semua. Sampun Ibu? Menawi sampun kula suwun saking OI. Oke, saking OI. Pak Suwito. Monggo Pak Suwito kalian Ibu. Monggo. Pundi Pak Suwito? Monggo Pak Suwito.
Ah ini rombongan Tayub. Mas Dito tesih wonten Mas Dito. Ah monggo. Kehormatan saking OI matur nuwun sanget rawuhipun. Nggih. Ketua Pujasuma OI, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak. Matur suwun Pak Dalang. Nggih. Matur dugi Palembang kula matur suwun niki oleh Bapak Kapolres. Kami warga Pujasuma Sumatera Selatan pada malam niki pada sakit ngibur dan selamat ulang tahun nih ke 79. Niki kaki tombo kangen konco-konco sedaya saking Pujasuma seluruh warga Sumatera Selatan nggih. Nggih, matur suwun. Nggih. Nyuwun lagune tombo kangen. Oh, kangen. Niki kula enten ibuke niku. Boleh Pak Ur, monggo. Monggo, dipun bawani mboten, Pak? Dipun bawani mboten? Oh. Kangenku. Aku yang mengejahi kuwi tok kok. Liyane ra iso. Oh, ibuke. Iki ya nduk nandhake nggon kerukunan karo persatuane Pujasuma. Iya, wis jan. Kompak. Kompak selalu. Monggo. Ayo. Oh, tombo kangen. Tombo kangen, Mas. Tombo kangen. Oh, tombo kangen. Tombo kangen Mas Mas Dalang. Oh, nggih. Nggih. Senggare limbukan ngene iki ngerti tingko jam 12. Tengah papat bubar. Oh jam 3 toh Mas? Oh aman bae aku siar mayang megane. Nggih, selak pindah. Bajange Nun. sebatas gayeng nggih. Engkang pandemen Tayub monggo katuran winara serampat ge Mas. Oh serampat. Oh. Tombo kangen. Boten ora wae, nggih niki anu, pareng boten masalah. Nggih. Kanca-kanca muarine monggo tindak ngajeng hiburan malam mingguan. Oke, hiburan malam minggu. Leres, Pak. Tombo kangen rumiyin. Oh, Oke, tombo terus kangen. serampat Tayub. Nggih. Ayo apa? Nek saged tombo kangen riyen, tapi nek mboten saged ngelangsung serampat. Ibu ini lho nyuwun tombo kangen. Monggo, Tombo Mas. kangen. Nggih, tombo kangen Yo, riyen lek nembe ndang. serampat. Yo. Yo Om Yudi. Yo. Woi. Asik. Yo. Mas apa wis lali sliramu?
ketemu. Dek semono yen dolan karo aku. Pancen wis suwe ra tau ketemu. Wis sak mestine lali aku. Mas mung saiki ketemu. Kecoke tetep karo aku. Dadi yo tombo kangenku kali eling nalika iku. Sering rasane waktu yen ucap dhewe. Aku terus eling kancane. Jaman-jamono yen dolan rame-rame. Guyub rukun seneng atine. Mas gelang anteng ali-ali. Sadulit kanggo tampa kangen iki. Rasa sasimpi turung butuh tangi. Rasa kangen sesama rasa satimpi turung. Matur. Nggih. Tombo kangen, Sampun tombo katur. kangen. Serampate sos mboten nggih Pak sing ngersake wau. Oh, serampat. Serampat. Monggo. Ing badhe beksa. Yo, lagu apa iki gendenge serampat. Jet. Monggo. Monggo Pak Haji dipun aturi minggat. Pak Haji. Ayo, monggo. Beri
kaya nambahi wangun dasaran ngejar kuning ora mokal atiku dadi kuning asa seneng sakiki aku kena kanggo Serampat. Budi bapak untung mau? Yes. Monggo, sinten malih? Ya saiki anu nanjake ibu-ibu waranggana saka Palembang. Iya. Ngiras pantes arep nderek pitepungan. Aduh. Jebule presiden Palembang iki gede-gede kabeh. Lah iya, mulya. Yo mriki munggah panggung riyen, wangsul. Ya. Yo, munggah. Monggo, jan. Nah, saiki izin Mbak Limbo sekedap. Nggih. Mohon izin Bapak Ibu, mohon perhatian kendaraan BG 1631 ya. Innova Reborn. Mohon digeser terlebih dahulu karena ada kendaraan yang mau lewat. Matur nuwun. Nggih. Bu Budi. Budi. Oh, nggih, matur nuwun nggih Pak nggih. Wah, matur sembah nuwun. Ampun Mas. Jiro lupa. Wah, aku nek nggawa sinden semene iki ya ora entuk apa-apa iki aku. Anu nanjake garwane Mas Joko. Nggih to Mas, garwane jenengan to nika? Adike. Derek tepang Mbak, asmanipun sinten? Nggih, Gladi Wanu, Mbak Limbuk, Mbak Cangi. Nggih. Derek tepang dalem paring tetenger Yani Wardoyo. Riyani. Yani Wardoyo. Oh, kula sing diapali mau Mas Joko kok. Nggo anu Mbak, derek remen mangayu bahagia anggenipun para warga puja sumang ngawontenaken tasakuran rigitan. Nggih. Badhe caos panglipur dumateng para sesepuh bini sepuh para tamu menapa Mbak? Sing alus napa sing napa? Nggih, monggo derek. Mergane napa kula mboten bayar jenengan arep ngarani. Monggo napa? Jan. Napa? Oh, sing gumiak sragen. Oh, sing gumiak. Nggih. Sambung wanci dalu. Oh, sambung wanci dalu. Pokoknya pembalung-pembalung iki ada sehat-sehat kabeh wong disuwar sawer kok. Nek kula pitados nek gawane panjenengan mesti top nom. Mboten sami mawon. Sami mawon, Mbak. Pembalunge ganteng-ganteng. Yo, sambung wanci dalu. Pelok Pak Di, wah diberkahi pepundhenmu Pak Di Daswar. Lah iya. Muga diparingi sehat jan. Karone. Yo, Cok. Wis dong. Yo.
sing gedhe pangapuramu Kang Mas bepujanku jejak sambungmu mung wanci dalu ngrubet dosaremu kelawan garwamu Kang Mas Kang Mrati tesake murah lestarine api pirantine tan ono ingkang nyaruwe ya mung akibate aku mung bayangke ramu ing atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki apa tenan sida dadi jatelu tak kanthi digawa gemar dasare dibantu sound system kagungane Bapak Untung. Jan. Mendah boyo yen to situ urip kelawan tika mesti bahagia mulya jur lahir putri Sulistya terus bisa nyuara di koma Wesrana Opa, monggo. sing gedhe pangapuramu Kang Mas bepujanku jejak nang atiku sambungmu mung wanci dalu ngrubet dosaremu kelawan garwamu Kang Mas Kang Mrati tesake murah lestarine api pirantine tan ono ingkang nyaruwe ya mung akibate aku mung bayangke ramu ing atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki apa tenan sida dadi jatelu tak kanthi digawa gemati jan balungane ulek Pripun, Mbak? mantep Wis. Mergane nek wonten jero gedung niki niku. ngene iki aku kan jadi minder kalau ke sana Nggih, nggih, nggih. Ya.
mendah boyo yen to sedep urip lawan dika mesti kakek mulya jur lair putri Sulistya terus bisa nyuara di komawe sono. Wah, gayeng, Duk. Gayeng. Sambung wanci dalu. Nah, nglerek. Nah, nglerek rene. Monggo Bu. Monggo Bu. Badhe caos panglipur napa dumateng para sesepuh, para tamu ingkang lenggah. Jenengan nggih jenengan. Kula nggih. Nggih. Asmane sinten? Nek Pak Yoga-yoga niki nimbali kula jengat. Jengat. Nggih. Oh, mboten ngangge ti. Mboten. Tak kira jengatno. Jengat mawon. Oh, nggih monggo Mbak Jengat. Kok elik ya? Nyuwun sing Monggo badhe cas panglipur napa? Nyuwun tembang kangen mawon. Oh, tembang kangen. Nggih. Nah. Tembang kangen, Cok. Ojo sesek. Pembalungku kini lentreh malah. Yo. Tembang kangen. Yo. Yo. Yo.
Jan, matur ajak suwun. gebuk-gebukan. Nggih. Pokoke ngos-ngosan iki. Wah, nggih niki maan niku pembalung-pembalung niku nek ora kenceng ya dara marem. Pokoke musuh wong tua iki ngos-ngosan. Ini malah malah sehat. Nggih, matur suwun, Kan Pak. keringete medal. Nggih, nggih. Gobyos nganti gobyos. Gobyos. Pun mungkin kan dahar niku pun dicepaki kali panitia. Oh, nggih, Wah, matur suwun. saestu nggih panitia le nyunggoto kula sak rencang. Wah, matur sembah nuwun. Biasane ra turu ning hotel ya ning hotel mak do bingung. Ah iya. Tenan. Anu Pak Bawor, pripun kabare? Nggon ajeng caos panglipur dumateng para tamu, para sesepuh pini sepuh. Nah, ajeng bawa napa ajeng napa monggo. Kowe nggih matur nuwun, mugi-mugi lancar iki dalang ora laris temen ning Sumatera Amin. kok Pul. Iki ponakan kula sing dulure ning Karangendah jere kepengine nembang Gelo. gelo. Oh, gelo. Tak bawane. Oh, nggih, jenengan sing bawa nggih. Nggih. Jan. Bawa dandang kula Banyumasan. Oh, nggih. Oh, kan jumenang. Wis lah, wong Wis tuwa lah. aku. Memanise kang kula salempet nganggo lawuh buntil lan mendoan gedhuk goreng nyamiane teh kenthel kopi bubuk Kopi bubuk. sekapulen kinebet ilir lalap pete godhogan Iwak. iwak rame mangun maring kana maratua teka mrene keluarga tambah maning ing sumangga pesta rakyat monggo gelo Oh, gelo, yo. Yo. Neng ngendi nggonku goleki petapote mong pengen ketemu senadyan tak parani mong nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinandal atimu lodo metes
yen pancene ora tresno baya kandha sing prasaja aja gawe kalati aku ora bakal anggun hah? Mas Wahyu ora nyenggaki to. Bare entuk saweran kok malah lemes. Jan leket-apket dipanaya. Lah nggih. Ki muse wong enom gelo nek musuhe sesepuh senior ya dandang guru turu lare. Kembang kacang tibane iku urusane Pak Mbak Parti kali Mbak Suci. Musuhe kapan-kapan besok ditangkap meneh. Amin. Amin. Kaya ngene lelakonku ben ngapa kok tak ketemu yen pancen ditinggalake gawe gelo ati salawase nggonku goleki pate kepengen ketemu nadyan apa tak parani mung nuruti bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinandal atiku loto metes nalasi pipiku yen pancene ora tresno baya kandha sing prasaja aja nolate ati aku ora bakal Jan, padha bledi-bledikan kaya. Arep ngebut-ngebutan. Kaya ngene lalakonku. Biyen ngopo kok dadak ketemu. Yen pancen ditinggalake. Gawe gelo ati sak lawase. Gelo iki mau Mbak Reni Pamungkas. Oh. Iya, Jan. Pisane ya nduk, nanjake budemu sapa? Bude Budi Purwati.
Ayo, tenan. Ya, monggo Mbak Pur. Ajeng caos menapa dumateng para sesepuh. Jan. Oh. Niku mek. Kula nyobi ninggal katresnan Pak De. Oh, ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Yo. Pelok. Cek. Langsung nggih. Nah, yuk. Wait. Yes. Wih. Ayo deh. Baik. Mong kata
Aja lali pawelingku uga mono kang maras janji-janjimu aku kang setya satu tak enteni nganti saelingmu. Ninggal katresnan. Matur suwun nggih, Mbak nggih. Nggih, wah jan. Nduk, apa Mak? Iki engko nek awake dhewe kesuwen le dedolanan mundak juarai. Ngono, yo netepi wajik bisik. Mengko nggon dolanan lalu-lagon katoke wektu sing nggon gara-gara. Ngono. Nek ngono wis tokke dawuhmu Mak, ayo mundak nampa duka. Ya mundak nampa duka nyeketi karo kanca ya. Soroting pandan sumul tata kadesaya Indra sasara maruta bawana pana margana samirana lan warayuan om panca bayu wis amakulingan Panca bayu wis amakulingan nemo Pates Kipu Bekala Naradawi Wektu dina bungah kowe bisa mbalekke para dewa merga para Jawata jarak perkara kan Pates Kipu Wektu dinian pancen para Jawata ora ngulungke mancasane widodari Bathari Suprapa tekadku. Kayangan Kanyasa jagang andhebeting dur tak jemblong kayangan Suralaya ning aja kusik. Saiki kowe kena bakal mboyong. Bathari Suprapa waton iki ana patembayane. Apa giri patembayane? Cilik kowe bisa miloro, gedhe bisa mati. Mateni jabang bayi iki. Lakon Bathari Suprapa tak wenehke Ratu Gustimu Prabu Kalapracana. Wah, kaya ngapa tak untal malange dina iki. Bumi gonjang
nang kanjeng langit gelap-gelap katone roler kene cangeng aris bayi sabang jok kene paprangan dewa licik akale kalah akale digunakake Dek bayi ora ndek dosa ora ndek luput kon mateni wae aku yo eneng apa-apa sakane dek tak pangan apa nyeliti bocah iki Ah! Wah! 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 Ah! Ah! Wah! Ah! Wah! Wah! Haha. Ah. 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 Wah. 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 Oh, bayi tidak main jom laku Oh, oh, Theo licik bayi sehat baik tak cokot tak polo lah kok kulite alot bulet iki mahen jom mlaku hebat turun rodo yen pancen kowe golek tanding golek yang sejajar karo aku dina iki bayi nyak balekke kowe Mono ler mangus woga ditarunaning katwase aning marga memalagung prakencong bok bolong warudoyong wektu dina iki wate sekipu kare Jawa mateni babang bayi tetuko iki kowe sumbar kon goleke tanding babak karo kowe bayi iki bakal tak jedhek cemplek kacondro dimuka tak dos banyu gegeng kalau akhir dewasa dina iki
Wah, wektu dina iki Jabang Bayi Tetuka bakal cemplunge Kacandra Dewa. Para dewa, wektu dina kene bakno gaman lan senjata cemplung kanggo nyedhi bocah pringgontane dina iki. Para dewa, pusaka Candra Sawan wis wektu dina cemplungna Kacandra Demuka kanggo ngisatut kawatesi Jabang Tetuka dina iki. Woi,
saing Gatotkaca tinon wapai karo Gosudha ketapira Kresna alah talah Adi Guru kados pundi Kakang Narada paduka pangklih menawa mboten lare enten ngajeng kedaka menika sinten menika putra Jodipati pun Jatatuka ingkang sampun klocingan Kacandra Dimuka dipun bantu para madimu yang ngenjali menika sampun kados akhir dewasa Adi Guru waduh jagat dewa menawi mekaten pantes minangka dados jagoning para Jawata Kakang Narada nggih sarandune badan pun tetuka sampun dipun ganti ya menika bersih klothongan otot kawat Banyuwangi mlaten nggih kanthi menika jagat Anaksenana lare jab-jabam menika badhe kula paringi tapasmipun Raden Gatotkaca. Rumangsa seger sumyah badanku. Wata dene aku antuk. Swara saka piku paduka kowe kuwi sapa? Aku Pikulun Sanjang Guru. Kowe takon karo aku Pikulun Sanjang Narada. Lho apa kowe iki dewa? Dewa no, apa weh lek kira etuk dewa? Lah aku sapa? Wis jeneng Gatotkaca, nggih Gatotkaca. Bi watu dina kowe minangka jagoning para Jawata ngrunah satru murka Nalendra ngiling Gusti Prabu Percana lan Patih Sekipamata. Mula wektu dina ngger ulun njaluk tulung marang jeneng sira padhangna kayangan Jonggring Saloka Sakapa kalih Nalendra ngiling Gusti ya ngger Gatotkaca. Balekna Patih Sekipu sawadya balane. Yen panjenengan aku njaluk pamit sing ati-ati ya ngger. Tumangkahan gro sesumbar
matur ngawur-ngawur murahan tengarane ngajurit gong maguru gongso tetekaya butula ana satra sak tembok dia-diane kowe sapa ha takon kalan aku sayaning para Jawata aku Raden Tetuko kowe Tetuko ya Raden Gatotkaca wah dalah bayi sing abang wiyen ya pancen mula mangono tian tanggeles gedhe kowe pate sekipu pancen bener methuke marang aku minggat saka merpat kepanasan aja ane ganggu gawe marang para dewa tekadku waton aku ora bisa mboyong mancasaning widodari Bathari Suprapa kayangan tak dadekke gunung geni bisa nggo Dewi Waton bisa nglangkai sirahe Gatotkaca wani karaku maca cokot dawer kupemu tinggal ndasmu dene iki Wah, atos epe-epe tian. Wah,
sekipu mati. Iya, ulun. Makapake. Sekipu mati makapake. Tak cokot. Loh. Mak cokot. Iya. Cang ganteng-ganteng kok nyokot. Ning ya ora mokal wong iki buta paron. Metu dina iki kowe anak Werkudara ora anak Rimbi, ora mokal yen kowe metu siung sak gedhang mas gedene. Ning ya ora wangun tok nggerek kowe iki cah gagah-gagah kok nyokot. Lah terus tak pangure siungmu ngger. Suwak ta iki mau. Wah, nganti ora krasa. Lah wong joget karo merem. Iya, sangka penake. Wah, bareng tak pangor ketok gagah Birawa kowe Gatotkaca. Iya, pikulun banjur. Sisan gawe senakno ratu nggileng Gusti Prabu Percana. Njaluk pangestu tak tombani. Waduh, patuh. Kowe malah ndesiki temeka pati iki. Autus supaya nglamar calon garwaku. Bathari Supraba para dewa. Ratrima patine patih sekipu ki Prabu Percana pelakno dina iki. Kota sing Gatotkaca tinenabah karo Gusutta Ketapira Kresna ana satron jenggureng katon kebagusane sapa kowe jagone para dewa aku Raden Gatotkaca kowe Gatotkaca ya Raden Jayatutuka. Kowe sapa? Nalendra ngiling Gusti Prabu Kala Percana.
wani nemoni Gatotkaca. Wah, ratrimo patine batis iki pungiras pantes. Diuregel ngudhut ngurunake mancasane widodari Bathari Supraba. Wah, kayangan tak gulung dina iki. Yen kowe bakal gulung kayangan, ayo Gatotkaca iki Jagorindra. Wah, wani karaku. Apa kang tak wedeni apa kowe buta Gatotkaca ora tinggal cokot pedhot gulumu gianjur pecah dasmu dina iki.
Aduh, Edian. Wah. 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 Oh, Gatotkaca mancat pundak nguntir gruwak kapake. Bakal tinggal ndasmu. Wah, wetu dina kowe bisa mateni aku. Yen ora perlu dicoba ora tinggal ndasmu ngenteni apa kowe Prabu Bathara. Wah! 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 Oi! Ah! Oi, ya! Ah! Ah! Kencang aludayang bobolong. Gatotkaca pinangka jagoning dewa. Iya piye Gulun? Kowe bisa nyernake satru mukti ya kowe Nalendra Gilingsi, Prabu Percana lan Patih Sekepu. Mula Nger, besok bakal ana ganjaran tur papring Gatotkaca lan saya bali tak pasrahke wong tuamu. Swali monggo kula dherekaken. Gayane para sejati Pangira jagat gedhang kinarya
kembang lintang lintang salaga akasa bumi bangkah pratiwi hayate bayu bajra yen kembang manor tinandur neng pinggir sumur aja mundur kaya praja adil iler tandure sumiler ta ijo royo tak senggota antenanya Bruhemangsa madhyararasi naras gatining kandha